laksor kadi mang laksor kadi tanan nerangae. Titan nanira dening rana hati-hati sing awas lawan mas pada mamai ayu sing awas lawan mas pada ning dunyane hakim pengar ning dunyane hakim pengar ning dunyane kecoba sing teliti lan hati-hati seduluran mamai bagas mimie bagas gimana sayang selawas mana sayang mamai bagas selawas ketiba bawain korek kan ora disangka kan ora diduga-duga mamai bagas sulaya maning jangdin dateng Suralaya kedewatan swarga manik lok wonten ing kegegeran wonten ing merbawana dewa Jawata ketinggal porak-poranda
kranten murkaning Prabu Kalanaga Percana Raja Giling Wesi kang duweni kekarepan duweni tujuan lawak nglamar pembarep yang widadari Batari Suprapa. Wonten usulan saking Bapak Panitia Pemangku Hajat diwontenaken acara temuan. Diwarisi disiapakan MC lebih tua MC Nah,
pantes kesawan wadon lanangan ngerisip pengantin manis mesame keroso gawe tipu prepen sesi dan irinya pengantin baru pada setuju bongas penanggul dewe mame ayu sing we bandot putih minangka sing ditembangi emane wong sedulur mame ayu minangka sing ditembangi sareng mame Bagas mame Bagas sing dicuk sampun lelis lawase mame Bagas mimi Bagas.